gamelan iso nggo ngiringi lagu anak-anak. Oh, masuk apa-apa. Oke, gamelan. Nggih saged no. Nyobi Mari napa? nyanyi apa? Monggo. Oh. Pada hari Minggu ngene iso. Iso. Utute sewa. Apa ya enak dagelan sewengi tombok rokok. Oh nganti bojoku iki streaming. Aduh, gagal ngono kuwi. Gagal apa? Gagal apa? Ora sida-idane gas. Ora apa-apa, jenenge ngerti karo kanca nyambut gawe iki ngono kuwi kok. Pada hari Minggu ku turut ayah ke kota ngono kae. Oh, iso. Dilman istiqomah. Mewah. Istimewa. Istimewa Oh, istiqomah. Oh, diganti ya ora mau ngomong. Ya. Satu-satu ngene iso. Iso. Oh iya, sepira nada niki? Ya semono kuwi. Satu-satu jangan sabu-sabu. Dua-dua jangan ngisap ganja. Tiga-tiga larangan negara. 1, 2, 3 juga larangan agama. Alon ngono lho. Garap wong tuwa, Cong. Gelem ngiringi kok. Gelem ora-ora. Ya. Ya. Gawe Bu Guru. Nggih, Pak Guru. Ditakoni sapa jenenge, Nduk? Ngono. Warman. Warma ora nggo N. Namanya siapa sayang cintaku? Namanya Adik Warma. Adik Warma. Iya. Rumahnya mana? Rumahnya enggak dibawa. Enggak dibawa. Kayak tas aja ya. Ada. Aja wedi karo lek garing iki no. Iki Mboten. wis ra nyokot kok. Mboten. Ora diuntu soalé. Ora hi. Sik, dan mau lak lek garing niku ngendika nek Heeh. ajeng dados bateh. Heeh. Pengen di Dulur. Oh, pengen Dadi keluarga. dulur. Pengen itu sapa mau no? Nggih. Pengen itu Pengen sapa? kalih kula. Heeh. Lah jenengan duwe napa? Lho. Aku ki apa pan duwe, Nduk? Iki Ate kok apa duwe? Apa contone bae apa? Omah. Omah. Duwe. Pit motor. Pit motor. Ora iso diitung. Ora iso diitung. Wong aku iki bendina parkir. Walah. Jebule tukang parkir. Arep kok kaya ngapa tetep aku yang nderasa tresna karo sliramu. Ayune tumpuk undung. oneng Manut to diajeng banget tak mulyane uripmu. Hus. Sengengesan ora. Nggih, jenengan yusane pinten? Aku lagi 23. 23 kok apus-apus. Yo, terus ge. Sak solae kandes luwes merati. Ayo manut to. Ayo manut to diajeng. Oh, manut. Arep kaya ngapa bakal iku engko aku tak matur Bapak Kepala Desa. Kok matur kepala desa ki ngopo? Omah-omah nang kene ayem tentrem. Ora bakal kowe kekurangan bogo menyang wastra Nduk Cahayu. Ora apa-apa, Mas. Ngladeni wong tuwa ki tinggal jagungan turu dhewe, Nduk. Nggih. Ora apa-apa. Sak solae kandes luas merati. Wis, apa omonganmu? Lho, montorku lagi teko. Montore sapa? Montore sapa? Wong liwat. Wong liwat e kok. Wong ya jeneng ketoprak iki ora mestine ora realita lho. Ya. Jujur. Gawe sing semeng pandulu dawa ngayu marata pondong. Ngene dia. Disekseni warga masyarakat ana ing kiringan kidul lan wetan. Awake dhewe bebrayan iki muga-muga iso ayem tentrem. Warga masyarakate ana ing kiringan kidul karo wetan iso ayem tentrem, gemah ripah loh sinau. Rawe, rawe rantas, malang, malang putung. Wes, rampung. Sik, tak tekok karo ibu-ibu sik. Ya. Bu, kula kalih lek garing cocok mboten?
Survei membuktikan. Survei membuktikan. Pripun? Yen buke sik anu jilbab jambon niku ngene semangat ora cocok ora. Aku sing kemropoke mburine Sing iki. endi piye? Anu sik jilbab ireng. Jilbab ireng. Ora nyuwara tur Lah ya kuwi tandane Lah nek iya. ora Ayo cocok. temene Ora nek cocok. adikku wedok terus sampean ya ya maneman. ngomong niku bojo pepanggungan ngono. Oh iya. Bojo nyambut gawe. Oh, larang ngono. Godhong kates iso gawe lega. Pagelaran wayang kulit ki iso gawe lega para pamirsa. Ya, piye suarane adikku wedok piye? Sip. Sip, ngono tok komentatormu. Lah ya arep piye. Ya sip. Saya nggih, Bu. Ya. Sip. Gareng saya mboten, Bu. Nggih, gareng sae napa sae? Ala yen warga masyarakat kene iki aku percaya. Sae napa sae? Yo gek dibudalke. Diangkatke. Kayak upacara jenazah. Ya ora ngono, Reng. Sampeyan iku ya tak pujake panjang umur, sehat Amin. selalu. Ah iya. Ya, mula nek ditimbali karo warga Kiringan aja santai, kakean. Bos. Aja kakean takon rena-rena. Sik tekon niku sinten? Biasa ta wong dijobke Mas Gareng tanggal 9 saged. Alamate pundi? Nah. Lah kula ra nekone piye apa pirane ta? Nah. Ah, oke kula saged. Oke mangkat. Ya, dadi sesuk Wong kula nggenahke mau ning dalan. Ora. padha wae. Serloke bos, aku lah ngono. Oh iya, Nah, merah sampean ki kebusuk. ora kurang mengikuti medsos. Sik, ora nek kuwi ora mungkin, nek kowe karo aku ora mungkin kowe menang karo aku cah enom kok. Ayo can nome nyatane Piye? nyampe mana Pak Gareng? Heeh. OTW ya. OTW ki apa? Aja takon wae kok tanda mangkat. Oh iya. Ma- Kamu OTW aku yang ngerti no. Apa? On the way. Oh, dewe. Ngerti ra on the way ki apa? Arep mangkat dhisik. Isinan meneh. Akhirnya aku jek nek siji nek terus ngene meneng ah. Ya nek kene gapane mung pisan kok Mas Gareng. Ya. Selamat malam Wilujeng Dalu Mbak Arya. Selamat malam Wilujeng Dalu Mbak Limbu. Disapa Mas Gareng, disapa. Selamat malam Mbah Gareng. Malam mbahi. Lah piye to? Mbok ya apa? Ngono kok Mbah mbasake anakku kok. Ya mbasakno ngono kon panggung lak ra etis mbah. Abah apa kuwi? Abah. Abah omah. Selamat Kung. Selamat malam. Kung. Kang. Ya, Dek. Ora dalu. Iki somben umure upamane dawing 90 ngono lucu. Heeh. Umurmu ki pira? Aku. Heeh, 90. Kowe saorane 75 ngono. Kacau. Ya, piye? Ya. Apa ya iki mayang melu Mas Hari kae? Ise. Oh, wong wedok ora iso mragakne wong wedok. Lah kepiye to? Piai sepuh, piai putri ki ngene. Ora. Urung mesti aku sesuk ngono kuwi. Wis ora, iki wis ora kuat nyuwara. Dadi wong lanang karo wong wedok ki beda, yen wis tuwa. Amit-amit jabang bayi aja kaget. Apa kowe lho? Yen wong lanang ki mesti yen wis sepuh, apa kowe lho arep kaya ngopo tetep mantuk-mantuk. Soale jek Wah. agresif, jek semangat. Aku gawe sulang melu hari kok. Yen kowe Bilani malah. nyuwur. Aku ya ora. Aku nyuwarae ngeces kok arep melu. Iya. Iki arep ngatune apa, Mah? Oh, iki mau sambel kemangi wis diaturake karo Genduk Warma. Nah. Pak Dalang. Dalam. Sebelumnya mau mengucapkan terima kasih dulu buat sponsor cemilan buat sinden-sindennya. Dari siapa kah? Dari Mbak Iis. Mbak Iis Store. Ya, Oh. dapat Belut. fish roll. Dapat fish roll. Fish roll. Oh iya. Pisang roll ya. Boleh diorder. Kang Gareng ki apa dikeki kok mangan gremi. Turane sinden. Oh iya. Enak ora? Enak nah. Oke. Arab. Produksi yang tidak mengecewakan pasien. Pasien ini loh. Konsumen. Konsumen. Semoga
tambah laris, lancar usahanya Mbak Iis. Setruk apa ki? Setor. Ya Allah. Lancar. Amin. Enak tenan, wah, enak banget. Bilang apa? Hah? Bilang Matur nuwun. Iya. Nah, matur nuwun le tatah ya. Ngaturke panglipur Mbak Ria. Nggih, wau nggih enten via WA. Saking Mas Menti. Menti. Gombang Camas. Nggih, ngucapke salam kagem Mas Gepeng. Mas sapa mau Widodo Gepeng, nggih. Oh, Menti to. Nggih. Ya wis, jalan kembali. Penggemarku kuwi. Jenengmu ki asline Lek Widodo to? Widodo. Oh iya, ngerti ku. Widodo itu artinya selamat. Selamat. Iya. Iya, ngerti ku mung lek gepeng ngono kok. Walah, nggo salam nggo jenengan to. Oh. Tak kira sapa? Oh, gegelo kowe. Anek Dua wong aku tak sampeke. anek penggemarku kirim ngono kok ketok gelo. Iki aja ngono to Riau. Lah, piye to? Kadang diolo kaya ngapa ya duwe fan, duwe penggemar kok. Penggemarku. Fans club. Lho. Fans Aku club ya- apa, Mbah? Aku anu GGP, GGP apa kuwi? Gareng Gepeng. Channel. Oh iya. Mang buka mengkira kosong. Piye to? Lah rencana arep gawe. Oh, Iya. lagi rencana. Ora iso anu aplikasi nih kae. Ora mudeng kono aplikasine kur biru kok. Aku iso aplikasi saiki mau ora tau leren yes, bendino. Mbah Yus. Heh? Mbah Yus. Mbah. Slot. Oh, terus noreng. Pono mari ya, Bos. Heh? Mari punan. Sebabe? Dikandani sing ngegong. Ora korban iki kok. Reng wis anu sing dimareni Reng. Wis kowe rezeki kaya ngapa ora bakal kowe iso nyelengi yen kowe ora iso ninggalke maksiat kaya ngono. Oh iya. Alhamdulillah pitutur saking Mas Rinto. kula estone lah menika kula sampun mari. Mari. Iki rungokne to, Mincuk. Rungokno. Yen iki ya mari sik mbedhuk mari kita lanjutkan. Wong gane kirimi dana bareng. Ayo. Ngaturke napa Mbak Ria? Nggih, niki diaturke napa nggih? Napa manut? Niki soalnya pamundutane keng berirama dangdut kok. Ya keten iki ngeten, dereng Nggih. patut nek dangdut. Garap dangdut versi Mayong. Jos. Pewayangan kuwi apa? Ya. Dangdut. Dangdut. Ya. Ya niki dangdut. Lah piye to? Ya, Jare ya. bernuansa dangdut. Ya, ya. Oh, mangko, nggih. Ya wis arep kaya ngapa nak busanane para pengrawit karo Padalang karo aku ki wis mujudake identitas utawa slogan warga masyarakat ana ing Kiringan. Nggih, pripun? Lah niki slendange kuning. Warga masyarakat Kiringan Kidul Wetan muga-muga kuning penggalihe kudu wening. Nah, saiki nek biru. Biru bisa rukun saklawase kagem jaket ibuke niku warga masyarakat wonten ing Kiringan Kitan mriki. Ijo. Iki lho wis dadi jodhone warga masyarakat karo paklirane Mas Hari Nata Carita muga-muga sok dadi lengganan saklawase. Abang. Amin. Ireng. Iri dengki ora pareng iki ciri khase warga masyarakat kene mulakno guyub rukun do rukun. Wah, meletik tenan garing bengi iki. Coklat. Coklat. Coklat kalau hatinya cocok pasti melekat. Ya, tepuk tangannya mana? Apa artinya tepuk tangan? Untuk membanggakan diri saya. Iya. Pink. Pink. Wah, lha iki apa sewengi areng wong artekne werna. Pink kados ingkang diagem adike kae. Pink. Muga-muga warga masyarakat mboten mung ping pisan nimbali dalan Mas Hari Nata Carita. Muga-muga iso ping pirang-pirang. Allahumma Amin. amin. Putih Putih. nandakne suci. Wah. Ning Merah. dadi Mas Hari menika ngapunten linggih wonten menika dilandhesi hati yang ikhlas. Tenan, Reng. Hati yang suci. Soale nggih busane enten mudi-mudi ten YouTube lak mung putih, lan duwene nggih mung niku. Nyepeleke. Kowe ket kosek. Nyepeleke. Kowe iki ket mau dianiaya yoga tak ewangi lho. Lah nggih, Kowe kok saiki malah ngampleng aku genti. mboten
Karepene kok yen duwene niku. Kowe kok nyepelekke grup putih iki? Ah nggih yen duwene niku lek dienggo arep sak lemari dienggo bareng kan ra iso. Iki tak nggo mergane disetrikake bojoku. Nggih jenengane kula pitados wong kula laporan mriki. Mas Jari dindetek warna anu nuansa putih, Mas. Soale kaya atine iki resik wong alus. Dadi sak lemari ngapunten. Putih kabeh. Iya, ya. Kok tak cemes genti kowe. Iya. Piye Om? Anyar. Pengen apa piye? Ah, ngono ki ragat. Oh, padalange soalé apa? Prihatine gedhe. Contone wae. Ning kene iso dibuktekke. Heeh. Para waranggana do maem do ngunjuk. Padalang boleh ngunjuk ngerokok. Wis tau dalang kok kokoh mangan niku. Ndak ada ya, Bos. Prihatin iki jenenge yoga-yoga. Mulakno rezekine sempulur. Etuk job lho sik mangan pirang-pirang wong iki enek 200 wong enek. Lah iki anake 5 marang tuane. Kabeh Nggo teto. tanggo teparo, nggo tilik, Ya. nggo jagong nyumbang. Iya ya, Mas. Makasih ya, Mas. Aku ngene iki lancar soalnya berkas kernet. Iya. Rokok gelem, Reng? Purun Tuku. melu-melu aku karo Pakde. Pakde kae mau arep tanganane. Iki ya, iki. Gelem, Dik. Gelem. Tuku matamu. Wilujeng dalu Mbak Chandra. Mang tek kok dhewe bojo sampean. Ya ora, ya kowe bojoku nek nang omah ngene iki. Bojo nyambut gawe. Kanca nyambut gawe. Nggih. Pripun kabare sehat? Sae Pak De, sehat. Sae. Kowe kok njeluk kono Pak De iki piye? Ora apa-apa wis. Sing momong kula pas cilik alit. Lah, kalau mben cilikane sik momong kula. Niku den sik ngedusi kula saiki tak jadus bareng mo. Ayo nek saiki siji perkarane. Beda perkarane. Nggih. Saniki wah saiki aku kula pandherek jenengan ten Klaten. Nggih. Ten Jatinom. Ya, betul. Kula pun ngomong dalang kuwi nangger ketunggonan biyunge. Oh niki insyaallah engko wayangan iki laris. Amin. Alhamdulillah tanggal 7. Dek wingi lak ten Ponorogo. Nggih. Gareng tralala. Nggih. Ngapunten kula mboten saged nderek. Sebabe Ora mbok kon. aja ngono. Nggih, wong rezeki dhewe-dhewe nggih. Ana sing naning, ana sing ngatur. Nggih. Wonten pamundutan lestari saking Pak Waradaya. Nggih. Ado-ado saka cawas iki nusul mrene nunggoni awake dhewe. Tebih. Oke. Ha iya. Napa lagune? Lestari niki penciptane nggih sedulur lanang lho. Nggih, sinten? Pak De. Niki Lestari. penciptane anake Mas Rinto Gentong Anake Mas. Alah, anakmu iso nyiptane lagu dong. Wo, aja nyepelekke Ayo kowe. sip. Dadi Dek Pito. kreatif. Ya, jan aku anggere kepethuk Kang Gareng iki seneng tanpa upama. Yo disepoti ya kena sepati. Gandam lincak pring tutul ngisor Wah, jan. Adikku le ngendang limbuke anyar. Jan. Prada Mas. Aku saiki angger mulaske trima prada konveksi. Rada grenjeng. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Selamat pagi wilujeng enjing Mas Gareng. Enjing. Nah, tasih semangat tanpa ngantuk. Semangat, Bos. Nah, wong dasare kaya awake dhewe niki sing ditenteni nggih nek didhawuhi piyayi ngaten menika. Mula nek pinuju nampi dawuh ya kudu sing temenanan. Estu. Kudu profesional dan komitmen. Nah, komitmennya pripun? Ah, kudu nggih ngoten niku.
Wow, komitmen niku rasa tanggung jawabipun wonten. Nah, dijogo tanggung jawabe wong. Yen sago-sago yen ora lah kepenak. Nah. Nyatanipun sampeyan nggih ado-ado saking Karanganyar nggih. Wah nggih. Jaman ngriki wonten ngersanipun para warga nuhoni dawuh. Nggih karo tengah jam perjalanan. Kok adomen, Mas? Nggih ngangge penter Pajero Touring. Wah, jajake kok le temenanan ya. Ngono aku ki kae ki ora ganti-ganti apa tak jolke nggonamu ya Kang Gareng. Nggih monggo. Penter Pajero Touring kok cak-cek ngerti motornya ora. Tindak ngriki wae dereke sinten penyetir dhewe? Sopir, Bos. Alhamdulillah. Sampeyan niku nyambut gawe adot, nyambut gawe bengi nganggo melek kudu nggawa sopir. Anu sopir kula niku bekas sopir pribadine Pak Jokowi. Wah. Tenane? Nggih. Tenane? Nggih, Bos. Wah, elok tenanan. Pak Jokowi ana. Oh iya. Bakul ndok. Wah niki sing mirsani tesih kathah. Oh luar biasa wong Alhamdulillah. Kyai Keringan ngriki niku mandhit ten seni utaminipun wayang kok, Mas. Wayang ibu-ibu sing ngersane lewung sih setia menunggu. Ah, menika. Niku rombongan jamaah lewung. Wong nyatanipun dawuhipun para sepuh rumiyin niku Mas Gareng. Pripun, Bos? Piyayi mriksani wayang gitu. Niku nek le kondur bareng karo mudune dalang niku rejekine ditambahi 40 dina 40 bengi. Amin. Ning kocapon nek bar limbukan kondur, Nah niku terus ditambahi momongane. Lho sakniki nek kondur tengah wengi ajeng napa nek ora arep? nggih. Ora hayu. Hoi he. Sing penting niku sih napa niku ngibur warga masyarakat wonten mriki. Dalu niki wah niki enten pamundhut-pamundhut kathah sanget nggih ta. Anu, jenengan nampi serat? Mboten niki kabar-kabar ngoten. Niki Pak Dukuh tesih kepareng lenggah mboten niki? Tasih Pak Dukuh, Pak Carik, Pak Lurah, Pak RW komplit. Mriko. Oh, alhamdulillah. Mbok menawi kepareng diaturi tindak ngriki, Mas. Ah, monggo. Asmane sinten? Pak Dukuh? Pak Dukuh. Pak Dukuh Keringan Wetan apa Kidul? Pak Tri. Nah, nek Pak Tri Mulya niku Dukuh Keringan Wetan. Wetan. Sing wayangane kala wingi ya, Pak nggih. Yan mantun ngaturi mboten. Mangga Pak Tri. Tindak mriki akaturan La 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 le. sasarengan paragono kalih penyanyi. Pak Tri akaturan tindak mriki Pak Tri. Monggo Pak Tri. Mboten kepareng? Lah, pripun Pak? Oh, arjen ditimbali sik. Pak Tri ya, dangu setahun niki nembe panggih nggih. Wah, sehat nggih keluarga. Wah, kanca SD, Bos. Sekolah dasar. Nggih, kancane Pak Tri dhewe. Nggih. Ngersane napa, Bu? Ngersane temu. Mboten kersa nyekar mboten napa-napa tapi jenengan dawuh napa? Paring dawuh, ngersakaken menapa? Oh. Lestari. Oh. Kalau wau mpun niku. Mpun. Oh nggih niki wau ikeng maringi Pak Tri Mulya niki wau. Bos, walah. Kaya wong tuaku dhewe iki. Kanca SD. Kanca SD ne kancane, Pak. Kanca sak kantor to. Napa? Ganti napa? Capek gunung ben mayungi warga masyarakat wonten ing Keringan Kidul lan Wetan. Oke. Oh klik. Kowe ngersane napa? Ngagem duduh mboten? Oke. Oke. Capek gunung, Bos. Kaya pegawe warung. Saiki napa? Ah wong nggih wong nyedulur nggih ngaten iki. Oh iya. Niki wen sing kelepian, Mas. Napa? Nah, pundutan saking sapa ki mau ya? Ular. Nenek kasih nderek tepang Oke. iki wau ngersake ular kambang. Nggih niku bakku. Nika dipun titipaken Pak Tri Mulya kok Pak Dukuh kok niki wau.
Ngaturke ular kambang dhisik ya, Mas. Nggih. Ya. Iki termasuk ular kambang ki enek. Oh, badhe tindak mriki. Oh, priyayi mriki kadang. Oh, nggih. Apa nek kasih mangga? Di anu Mas, di papak Serep Mas, iki. di papak mriko. Duduk. Duduk. Dah. Mangga. Kula aturi Delok. ngepal manunggal kalian paguyuban karawitan. Allah. Ngetan Bali ngulon apa setyane kelak. Wah pokoke nggih. Mengke ben direndangi kalih. Wilujeng enjing, Bu. Wilujeng enjing, Bu. Mereka Bu kesuting ketutupan salon. Nggih, asmanipun Bu sinten? Oh, Keng Kentun niki Nggih, wau. iya, kasih. Wah, jan. Ngangge mic. Mboten Ngangge mic. mboten amplop. Mboten napa-napa, Bu. Wong menawi ngesaken mboten sagem amplop mboten napa-napa. Niku Sing malah penting naminipun tulisannya sedulur. jelas. Nggih. Penting tulisannya. Kalau mau jelas. ngersakaken ular kambang menapa badhe gantos? Kok ganti ular kirik. Derek padhalang kemawon. Oh, nggih. Badhe nembang piyambak, Bu? Mboten. Mboten. Nggih. Ampun wedi kalih Mas Gareng, Bu. Oh, kan. Mboten. Mboten iki kanca SD kok. Lah nggih kula nggih dak 5. Ah, kaca 5 tahun nang jenengan kelas 6 kula kelas 1. Kula leran. Iya. Oh, 57 kula. Iya niku. Mriku. Niku Bu. Dodolane lotek. Lotek. Oh, nggih. Mas Gareng sesuk mampir ngrasake lotek. Lah nggih. Pokoke lotek. Lotek lha kados peceren niku nggih Bu. Nggih. Kaya mirip kaya gadu-gadu kan lho, Mas. Wah, penontonnya luar biasa. Sing niki nggih sih lumayan. Lho lah kene iki njaluk lagu apa kowe? Nggih, capek gune nggih, Bu. Nggih. Niki Oh. ulare kambang mengke. Oke. Diganti caping gunung betul. Bu kasih. Moci roci. Allah Allah. Mas Gareng. Mas Gareng. Dalem Bos. Kowe tak ewangi, gitu. Oke. Nek kira-kira nek kanca pengarepe sing mak cuwit. Wah, Nyo. sip Heeh. platok ya. Bacok. Kekrek. Iya. Makanya pokoknya sinten sing ganggu jenengan? Nyuwun dibawani. Bawani. Saking garwane Pak Dala. Oh niki. Mbak Chandra. Oke. Oh, nggih, Bu. Malah mboten napa-napa. Kasih yen saged nyangut kemawon. Nggih. Kula ajeng nyuwun tulung niki ora wani kok, Bu. Lah kan Mbak Kasih ingkang nyuwun. Ah, nggih. Tahun Ya. depan nanti lagi. Ah. Yo Mbak Chandra bawane caping gunung. Saben bengi nyawang. Ah. Kontelang. Sesuk tak ajari ning omah, Bu, tenang ae. Iku jaranane ngene. Mboten sanes sih mawon ta, Bu? Ya ora wong diurutke kok. Saben bengi nyawang ngono. Saben bengi Nyawang. nyawang Jenglenge Mas Gareng. Nggih, Bas. Ko Dayane rokok saler yo ngene iki. Ya. saler ya entek disemet mau-mau lho. Saiki kudune dijoki Wes. menang. Ora sang. Engko limbukan tok ngene iki. Ngundak gelo. Oh iya. Niki apike ngene Mas Gareng. Pripun, Bos? Kok kono Nggih, dijenggleng, jengleng. mumbul, Mumbul. sirahe sik. Sirahe sik. Ah. Wah. Cocok. Cocok. Niki ditari. Ibu-ibu gareng jengleng, mumbul, jeglok sirahe sik. Setuju mboten? Setuju. Ya kaya kok. Setuju. Nggih, niki ndak
mengke warga Keringan kalih yoga niku gelo. Ngapunten dipun contohne aku piye nggih. Apa kok? Ora pareng. Yen memajang Moci-roci. Yen memajang mung karo Jano Jano kone Ngapa? Pak Mak, iki apa? Wah. Apa ora krungu? Mula nek kira-kira lagi nyambut gawe iki sing dienggo kathoke dhewe aja kathoke putune. Niki kathoke bojo kula. Mula tak nggo musik kowe. Wah, epek timange we tulisane Gareng Solo. Wah. Umuk. Ya ora identitas kok umuk. Oh. Oper, yo. Bal-balan ya. Heh? Bal-balan ya oper. Ngenek prikik. Pacino Wis. kembang Buria Pamungkas, juru kuncine. juru kunci makam Cawas. Omahe mbayat kok. Awas omahku bayat kok Cawas. Pindah apa-apa ora bener. Mutung. Ning sing dikangeni kok sampean ya nek ngono kuwi lho Mas Gareng. Ayo cacah. Ngene iki rokok mujir ta Mas Gareng? Sih. Kembang wae weton. Yuk, jenenge Tak dang. sakarepe lek ngendang to lho kok nyaban iki ngopo? Ngono. Tak gentung-gentung. Ayo. Ayo, ya. Pacita. Cita Dulur-dulurku kabeh. Amang. Awas. Bob. Oh nyawang wong ora tau ngerti wong. Napa penyimpenmu? Piye? Nguti kalau ora ngerti iki tak nyawang artis kok. Wah. Artis ya, jan bintang tamu kok. Dan muni kaya demben kae. Piye? Muni piye? Ngelokke kowe piye? Oh artis kok. Heeh. Wah. Ecek. Nyek. Mangga Buria. Sing ngendang bagus men cah ngendi iki? Ndang, Pak. Hutan. Pun apik jenengan. Parian, ayo nanone nong. Mojiro Dik. Keringan Kidul, ayo Mojiroji. Mangatul. Keringan ngono wae. Yo, bukam to urut. Nah nek basa parian sing cepuh cak ngene. Lah ya ngono kuwi. Bojoku anggere kon parian mbek aku. Aku ngopo aku? Aku mikir lu nyambut gawe dhewe kok kon mikir pariamu. Alah ya aja nesu. Sing alus. Aku wanine nesu yo nek ning taro. Iya, nek omah ya wedi ya. Ora wae. Iya. Mangga Mbak De. Mbok desa apa? Mbak De Kamto. Oh, larak ngono sum.
Tuku cemilan Mas. Tuku cemilan Mas. Diwadahi kreneng. Diwadahi kreneng. Piyai keringan. Ayem tentrem. Allahumma Amin, amin ya Allah. Amin Allahumma amin. Ayo. Amin Allahumma amin. Yatim piatu. Yo genduk Fitri. Fitri. Nenong. Jan, adikku wedok iki saiki saya lemu jan. Kopen tenan karo sing lanang ki jan sayang tenan karo bojo berarti. Ya sayang kabeh. Dalang kudu duwe rasa tidak mempunyai rasa cinta tapi kasih sayang. Nah, Saniki nggih. esuk. Moji. Tuku janganan Jangan apa, Nduk? menyang Sida Mulya. Mugi warga keringan tansah bagya mulya. Ya Mas Gareng neh. Amin Allahumma amin. Tanang. Amin Allahumma amin. Loh, kene Pelekke pimpinan rebana kok. Kono ahli sunah wal jamaah ya, Reng. Iya. Ah iya. Yo urute, sapa urute? Mbak Barma, Anu, Bu. Nasi. bukase badhe parikan. Nggih. Monggo. Saged, ale mengko kula warai. Mangan katul. Nggih. Mangan katul Neng pinggir sumur. ning pinggir sumur. Warga Keringan Kidul. Warga Keringan Kidul. Mugi panjang umur. Mugi panjang umur. Oh. Amin Allahumma amin. Amin Allahumma amin. Wah, saged to. Nggih. Nggih, ngoten niku. Yo genduk Barma. Oh, jan anu. Napa nggih niki, Pak? Dalem Napa niki? wis manut, Nduk. Pokoke anggere kowe iki. Ngantuk kan mikir kok. Ngantuk. Nah. Ora apa-apa sak cek-ceke. Wes Neng Cengkareng. nang Cekareng. Tuku papan Papan karo palu. karo palu yen Mas Gareng kaya asmara. Ya. Penonton yang ada di depan semoga sehat selalu. Hai. Amin Allahumma amin. Amin Allahumma amin. Manuk emprit keplinteng dase. Mati ya. Yo, iki jatahe genduk Ria. Genduk, isih menik-menik kang ngono kok. Ya. Ayo, Nduk. Ayo seladem. Macul. Apa? Macul. Apa? Macul. Yo nganggo nada sing Macul. Iya. Macul. mati. Piye ta lha piye to? Lah nek kumpulane bojoku wis gur ngeyel ini macul. Kok terus? Macul. Neng isor wit sukun. Warga Keringan Kidul tansah guyub rukun. Rata amini. Ayo amin Ayo. tambah. Lali. Amin. Amin. Allahumma amin. Tararara. Saya. Yo Mbak Arfania Chandra Majesti, ayo. Ayo. Mikir sih. Mlaku ngetan Aku ngetan. ngerit pari. Alah, red pari. Warga Keringan Heeh.
mugi kathah rejeki. Ya. Amin Allahumma amin. Amin Allahumma amin. Wes rampung nembang. Rampung piye to? Urung to iki? Urung no. Nanone noe nano. Oh, panas Panas udan. udan panas yolik. Waduh. Aling-aling capek gunung. Hop, iso ra Mas Garing iso ra? Iso. Iso no, juli. Oh, iso. Lalo lale Teteke Mas di Mas. Tetek sik. Bingung. Elailo sawone dipangan uler. Elailo yen wong bodho ngaku pinter. Malam minggu aku mlaku kancane wong 8. Aku weruh ireng-ireng telu. Tak cedak iki ren lagi perlu. Tuku obat nyang Purwosari. Montang-manting nyang pasar malam. Amit-amit biduan saiki lari sithik wis doyan pelem. Elo sawone dipangan ulen. Elo yen wong bodho ngaku pinter. Neng kali Joko welut nang sumur nang kingo timba. Yen urut ya manut muga-muga kali sambi kala. Sik cekap sementen kidungan kula menawi lepat nyuwun pangapunten. Wah, ya ora apa-apa. Saya wong ya Sak pedagane tekan-tekane. gathuk. Nah. Jane mau ngene isih. Hah? Dominus siang bendol bojo loro kaputan kontinene ngono. Non ini Yuk, terus ke. Sinten iki? Jenengan. Nadyan wadokan sarta apa setia inomane banyu bane monggo Bu. Wah jur kelingan
wis ora modern blas. Garap rokok senggane. Ah. Kandhanono kuwi, Mas. Oh, garap rokok senggane. Tapi gunung. Oh yes. Lagune iki seragenan senggane hae. Lagune rokok hae nyanyi Michael Jimin. Sapa? Michael Jimin. Sapa? Michael Jimin. Oh, Michael Jimin. Baleni. Nang gunung tak cadongi hei cekocak yen mandung tak sili capek gunung aduh rusak kabeh. Iya. Kayak ya kaya kok kandhanono kuwi. Wong Oyes kok ayo. Sedatur ora? Sedatur ora? Ora iso diatur lunga kono. Kok sik guyon. Tenane guyon. Lah kok sing ngendang sapa? Jan guyon. Bali. Aku njaluk ngapura. Aku dunene wong sak desa iki kok. Kok lunga tenan? Disun sik. Sayang sik. Sayang sik. Melu seneng, Bos.
Pripun? Mas Cokris, Ya. ki Dilongkah ditawani perusahaan kon nyponsori perusahaane. Wah, tenane. Tes jenggot. Iya. Ayo baleni. Nang gunung tak cadongi sekoyan. Ya, mendung tak silih kabeh gunung. Ketok modern sidang. Mas Hari payu nang Jakarta senggaane. Apa yang gunung? Sing bener, oh yes. Oh yes, kan bahasa internasional tadi dia itu Jakarta Semua memahami. konsumen bisa memahami. Oh. Ayo ora mudeng. Oh. Oh yes. Ayo. Michael Jimin. Oke. Oh, kok. Syukur bisa nyawa. Gunung desa tadi redo. Dene ora. Ora padha. Ora apa. Ayo joget. Hop. Delon terus. Wes ben nang kono terus ngompetokno komunine. Iso ora kowe? Iso wae. Coba. Coba ayo. Le yo. Delon. Oke, mangga. Wes, aku rasa mbokon jijal e. Ora iso mandek kok. Aku ki mesake sing nonton sing ora iso langsung. Oh. Pamane iki nonton bengi iki, bapak apa ibu kok ketemu ning dalan. Kok ngendi to yo? Kok ngendi to, Pak? Ber nonton wayang. Dalange sapa Mas Hari? Lagune apa wae? Mbah sawange mung neng. Saiki kowe nek pengen males karo kanca-kanca pengrawit Piye? tak ajari. Piye carane? Suwuke iki mau to. Heeh. Dijajah sitok-sitok. Ah iya. Kowe wani ra ngongkon? Wani ngongkon ra? Wani. Ayo bae ngongkonan. Heh. Kowe ngono kuwi dibiacok kowe. Lah piye? Kowe kanca-kanca pengrawit. Ora wet. Terus Nyuwun dipun maksudi suwukipun setunggal mboko setunggal. Demung karo saron bareng. nyuwun dipun suwuke sareng. Sareng nika saron karo demung. Demung. Yo. Monggo. Diapane? Saron demung. Ji lu. Nah. Bas. Kokone. Kowe lho, bab rokok aja samar. Nggih, Bos. Lho aku di WA Pak Panitia. Panitia. Mas Hari mungkin nyuwun tulung Mas Gareng ken nemoni kula niki enten jatah rokoke. Oke. Oh. Niki mengke? Nah iki lah percaya, aku yakin ra ngapus. Pak sapa kuwi? Pak Duko. Pak Duko. Oke.
Lho, Cok, enak jatah Tri. rokok neh, Cok. Pak Tri, sip. Lah ngapa? Jikun saiki. Oh. Wong glo piye kene ngajeni aku, Cak. Ya nuwun sewu kowe iki karo aku ya sak rombongan. Ya sithik ngajeni glo. Nganti aku dikei prioritas istimewa glo. Glo ngombe. Mas Gareng iki, Cok, pengrawit karo Pak Dukuh disayang lho. Karo kowe kok gertok sia-sia iki lho. Weh Pak Tri. Nggih. Wah. Nggih. Nggih. Disun. Wis, Bos, ya. Beres? Oke. Jan iki mau lur kambang kuwi dicaosi lintu caping gunung. Weh ngono. Ayo, njaluk rokokno. Njaluk rokok. Ning Alfamart kono. Alah kemakimu ning Alfamart tak kira tuku roti apa tuku rokok. Tuku katen bat. Kowe ngerti sing nyaron jenenge Mas Anggit kuwi? Sinten? Anggit kuwi. Nggih. Ayo ta, jajan mie ayam tak bayari. Wong 5 dijak kabeh. Nggih. Payah bayar. Demek 7.000, Cok. 7.000. Alah ya wong jenenge ngajak ki ya ora sembot. Ah iya. Contone kaya aku. Tenan? Iya. Sesuk Engko ngene. Berwayangan kok kene. Heeh. Berbelas mengko nang rumah makan milio. Rampung mangan tak bayar rono. Iya ta? kowe nek ngomong sing kena Sing bener piye sing bener? sing bener Heeh, ya tak mangan bar mangan bareng bareng terus tak bayar ana. sing bener piye? Sing bener. Lah ya tak bayar ana. Oh, Oh. Kleru apa aku? kleru. Sing bener piye? Sing bener Ya. mangan rampung Heeh. tak bayarane ngono lho. Oh lah. Deal. Ya Cil. Alah soto ngarep penggonge piro? Ya. Kone kamso. Warsa. Oh larso. Oh. Iya. Wah, oh galake. Wis diaturke apa? Tem? Wonten pamundutan saking bapak-bapak Ibu kota. tenanan lho, Reng. Nggih. Bapak-bapak tim parkir. Tim parkir. Nggih, niku penting njaga. Ngersakaken dadi-ati dijaepongke, Pak. Oke. Terus kalian apa mulai? Sisan. Niki nembe niki. Nggih. Tukang parkir diladeni, nggo tombo kesel. Oh iya no. Rasa tanggung jawabnya besar, nggih. Saiki kowe tak kei kebebasan milih sinden sapa? Oke. Eko. Siap. Hmm. Ria. Wis. Timbang dolanan HP wae. Belak barang, Mas. Ya, deh, suwe ra ketemu. Ki nostalgia kok ngene. Gapiru. Yo. Percaya nek. Dadi ati dibawani apa ora Mbak Ria? Aku kan bawa lho, bawa kudu bawa. Kuwi Oh rasa. Bawa mboten? mboten oh ya. Wah, jane ibu-ibu iki luar Mboten, biasa tenan wah. Sak pengen joget. Berita kehilangan sik, ya. Apa? Oh, auror rambutku mau nyanti. Di gua mau. Cara cetok. Sesuk bablas nang bandara masalah iki. Ngapa, Ngapa? Mas? Piye? Nonton pesawat midun. Tak kira ki ya yang luar kota ngono kok. Ya, lek soliken nggonen. Wong rambut kok akeh rengete. Yuk, hati-hati. Langsung selembar kayak dirangkepke jaipong. Ya, jan. Panggiringane Mbak Yu kuwi bathuke jane. Aduh cilaka. Heh? Aku paring rokok Pak Tri. Heeh. Arep tak lebokne tas kae tiba tase Joko. Ya ora apa-apa. Aduh Joko seneng. Sakniki, Pak. Kuwi iki mergo kowe dimesake karo bapak-bapak panitia. Pawitan saadae tok rong ada. Ora cetok. Rezekine wong dhewe-dhewe aja dimerekke. Apa nek iki enek rokok rong adae njaluk sak adae iki penyimpingmu. Ate jone gula kok. Jare gas.